نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, dan mbak-mbak ya sedaya. Alhamdulillah menika udan turun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi menawi menika sios dawah menika dados dawah ingkang memberikan manfaat dumateng kita sedaya. Allahumma amin. Salajengipun sholawat lan salam mugi kasebaten dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat dan mugi dumateng sedaya panjenenganipun. Para kita sedaya Allahumma amin. Wonten ing jang menika kula kadhawuhan kali masalihin supados matur masalah istiqomah wonten ing babagan ibadah. Saderengipun kula matur masalah istiqomah wonten ing ibadah. Istiqomah niku napa? Istiqomah niku nek cara gampangane sakniki ngoten tegak lurus. Pun nate mireng istilah tegak lurus. Sering ya tegak lurus. Niku mboten tegak lurus nek urusan politik ya. Tapi menika tegak lurus nek urusan agami. Wonten tegak lurus urusan politik. Wonten mulai tegak lurus wonten ing matematika. Nek tegak lurus wonten urusan matematika pinten melih. Tegak lurus matematika niku malah sing jeneng tegak lurus niku sing siji malang, sing siji megum, malang megum. Tegak lurus niku malah ngoten niku nek matematika. Dadi siji malang itu siji mujur ngoten. Jenenge tegak lurus. Ingkang dipun maksud tegak lurus wonten istilah menika tetep lurus aceh terus gampanganipun terus menerus mboten nganggo jelek. Nah niku istiqomah kamare ngoten. Tentu kemawon istiqomah ingkang dipun maksud menika terus menerusipun menika wonten ing babagan saingan, boten istiqomah wonten ing kemaksiatan. Wonten kemaksiatan niku boten termasuk istiqomah ingkang disebut wonten mriki. Menawi namung dipun sebut istiqomah wonten berarti menawi istiqomah dalam kebaikan. Nika kaperintahkan misalipun wonten Quran surat Hud ayat 100 kali 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Mula pada istiqomah kaya sing wis kaparantahake marang kowe kabeh. Tapi wonten ing Quran surat Syu'ara surat kawan sekali ayatipun gangsal 11 menawi mengke saged bagi ngecek saged dipun cek menika surat yang ke-42
tegese. Wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum. Niki sami padha istiqomah. Itu perintah istiqomah. Kadang yang ini istiqomah menika wonten salah sahabat ingkang nate tanggep dhateng Rasulullah. Asmanipun sahabat menika Sufyan bin Abdullah. Tanggep pertanyaan ini pun cara awake dhewe ngoten angel jawabe. Nek dereng nate mireng ajaran saking Rasulullah niku angel. Ya mbakipun menika tanggep dumateng Rasulullah perkawis penting wonten ing agami Islam lan menawi sampun dipun jawab menika mboten perlu tanggep pelik. Jadi perkawis penting sing nek takon niku bare ora takon meneh. Lajeng dipun jawab dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Qul amantu billahi summas taqim. Omong aku iman marang Allah banjur istiqomah. Berarti nek pun ngoten niku nek pun saged istiqomah rampung urusane. Oh, berarti cukup ngomong aku iman marang Allah terus rampung urusane. Masalahnya sing agar buntutan ini wau istiqomah. Istiqomah itu ora ngantos pejat berarti. Nek mau ngomong ngoten tok pisan tampil sing istiqomah ini sing akeh. Iman marang Gusti Allah banjur istiqomah. Dan ingkang iman ingkang dipun maksud wonten mriki menika iman ingkang meliputi hati. Mana kita menika kita terus oleh Allah Subhanahu wa taala menika yang nyiptakaken bumi menika, ingkang ngopeni bumi, ingkang merawat bumi menika, ngurusi bumi menika, dunya menika. Ajeng Allah ugi ingkang maringi rezeki dumateng kula lan panjenengan sami. Iku kedah wonten ing manah kita. Allah ingkang maringi rezeki. Tapi sakniki kakak sing kehilangan keyakinan menika. Rumangsane duit iki kaya nyambut gawe mempeng. Jebule dereng mesti wonten sing nyambut gawe mempeng kapusan. Kayak betul itu rezeki. Berarti rezeki itu sing Allah Subhanahu wa taala. Loh, berarti rasanya nyambut gawe wonten ngoten awake dhewe nggih didhawuhi nyambut damel. Nyambut damel. Kados manuk kados manuk niku medal enjing mungkin nek wangsul sampun wareg. Ning boten kok manuk niku gur didhawuhi kok nek susuh mawon, nek susuh mawon niku boten asal. Nanging kagawuhan sumados medal. Yang damel mengki wangsul pikantuk rezeki. Ini berarti rezeki niku saking Allah Subhanahu wa taala. Kita pitados. Ugi wonten ing manah kita pitados bilih namung Allah kemawon ingkang kula lan panjenengan sami sembah. Allah ingkang damel aturan ibadah wonten ing agami menika. Saya menawa kemawon aturan ibadah ingkang saking Allah Subhanahu wa taala kita yakini menika langsung kita tindakan. Iki wonten ing mana? Ajeng wonten ing perbuatan. Wonten ing lisan, wonten ing perbuatan.
keimanan menika wujudipun wonten ing lisan tentu kemawon nggih kita kanthi ucapan-ucapan juga. Sae ucapan-ucapan ingkang menunjukkan bilih kita menika beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng wonten ing perbuatan nggih menika kanthi tindakan dawuh-dawuh Allah Subhanahu wa taala. Niku iman. Sing ngoten niku istiqomah. Katose ngantos tejo. Iki kula badhe cerita ning boten atur-atur. Ceritane niku engi bapak kula swagi masalah istiqomah iki kula ambil contoh. Nek riyen kula nggih nate cerita masalah sabar. Bapak kula niku dereng nate ngeni kula. Blas kula nyuntung boten saged soalé kula pun pengkathah ngeni anak kula. Kula dereng kan eling-eling golek-golek ngoten. Oh ya rung kelingan aku disegeni karo bapak kuwi pas ngopo ngoten. Dereng nate. Napa mulih ketak-ketak dereng nate. Senajan pisan niku golek kula mboten ketemu. Lan iki wonten melih cerita. Ini bapak kula. Nalikanipun gerah wonten ing rumah sakit nika kula kan giliran kalih mas kula kadang-kadang kula kadang mas kula wonten nggihipun nggo kula berdoa mugi-mugi menika dados bukti bilih bapak kula swagi bapak maksum menika dados tiyang ingkang istiqomah anggenipun ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nalika semanten niku senajan sampun gerah niku tesih rutin nindakaken ibadah sholat kanthi sesucinipun menika kanthi tayamum. Menika mangke menawi gerak menika saged wudu menika dipun gantos kanthi tayamum. Tayamum niku gampil. Wonten kalih caranipun. Dipun kita apa pados debu misalipun yen kaca ngoten tak benda menapa ingkang debu menika suci. Lajeng saged dipun jamu. Kita lajeng yen rai lajeng yen punggung telapak tangan. Pun ngoten niku saged salat. Jadi nek gerak mboten saged krasa-krasa. Utawi plek punggung telapak tangan rumiyin lajeng insyaallah namun kados mengaten menika sampun suci. Tentu kemawon diawali dengan niat sesuci. Wong loro ra isa wudu mboten saged. Tayamum. Saged istiqomah. Yang menika kula asring menawi badhe salat menika ndekaken buku ngoten sing luyu kadang-kadang buku ngoten nggih tayamum. Iku ngantos wonten rumah sakit beberapa kali kula wonten menika ngantos dinten nalikanipun bapak kula menika badhe sinten. Kula kemutan terakhir kula mendetakan barang ajeng kagem tayamum menika nalikanipun salat subuh. Salat subuh niku jane pun pripun nggih? Pun
jam 8 niku pun sekitar jam 8 niku pun pindah ke ICU nanti pun cara napa niku pun kritis meleng. Niku subuh tesih tayamum lajeng sholat subuh. Kula saged cerita niki kula piyambak ingkang melayani bapak kula dateng ibadah subuh menika. Lajeng sholat subuh menika pun nek orang pun kesakitan senajan menika sampun dipun paringi obat penghilang rasa sakit karena sakit luar biasa bagi menawi tiyang gerak jantung menika ingkang dodo iwong niku ora banget jantung koroner nggih, jantung koroner niku ngoten niku. Sebab menapa darah sing nyang jantung niku sing nyang otot-otot jantung niku mboten lancar sehingga nggih nek cara awake dhewe nyang sirah niku mboten lancar sumrang ngaten niki pun nyang jantung sing kaya ini ngumpul getih niku mboten lancar niku nyeri luar biasa. Lan bar menika lajeng enjingipun kula pun mlebet dhateng ICU meleh pun ngantos sedaya pun mboten saged meleh beribadah, nah pun mboten saged beribadah sampun mboten dituntut kula lan sami beribadah. Menika tentu sesuai kalian dawuhipun Allah. Wa'budullah hatta yakin padha ibadah marang Allah, nyembah marang Allah nganti tumeka al yakin. Maksudipun al yakin menika kematian. Kita menika salat ngantos kapan? Nggih ngantos mengke pecah. Atas kita pun boten saged sekolah. Misalipun pun boten sadar. Pun boten bukan salat niku boten. Nembe berhenti kula lantas dengan sami salat. Jadi niku wonten iki diajak utawi di napa nggih diniate nggih. Lajeng keutamanipun apa? Utamanipun istiqomah nggih wonten nggih mawon ingkang salebetipun caranipun supados kula lan panjenengan sami saged istiqomah anggenipun beribadah. Kuncinipun sanesipun ngaji. Alhamdulillah berarti kados enjing menika awake dhewe pun golek kuncine istiqomah. Sebabipun menawi kula lan panjenengan sami purun ngaji nggih dados mangertos menapa keutamanipun ibadah-ibadah menika. Menapa ancamanipun utawi siksanipun menawi kita menika ninggalaken ibadah. Akan ibadah-ibadah yang wajib kita pados ngaji kok dimirengke dieling-eling tenan ancamane napa menawi kita ninggalaken ibadah menika. Saengga ajri badhe leren anggene ibadah ini. Lan ugi kita menika madosi kanthi ngaji menika menapa keutamaanipun ibadah ingkang kita tindak. Terus saderenge nindakake niku wis golek pengertian. Wah, aku kok niat tenan iki pengen ibadah, pengen iso rutin salat jamaah teng masjid misalnya. Dan niku dipadosi keutamaanipun kula lan panjenengan sami ibadah sholat jamaah datang masjid. Umpaminipun kados wonten hadis menika kasebat
sapa wong ingkang wudu ana omahe banjur tumuju marang Baitullah, rumah-rumah di antara rumah Allah, masjid, kagem nindakaken kewajiban saking Allah. Mila langkahipun menika ingkang sepindah menika mbuset dosanipun. Sing nomor kalih ngunggahaken derajatipun. Kathah boten kira-kira dosane awake dhewe niki. Kathah boten. Kathah dieling-eling mawon dina ndek wingi niku dosa napa. Nek dieling-eling tenanan iku gampil atas kesalahan kita piyambak-piyambak. Wah, ini aku karo bojoku kok salah iki jadi sithik. Ning tak uring-uring nganti kebangetan. Kira-kira salah napa mboten niku? Salah. Ini salah. Gara-gara rapi gawe teh kok ngetak-ngetak karo bojone. Niku kan jane salah. Kata kesalahan. Kyai Putri nggih ngaten sami mawon. Salah sithik digremeng sedina muput. Ora entek-entek gremengane niku. Digremeng napa digrumung? Digrumung. Nate dereng digrumung Pak Bapak. Dereng. Wah, alhamdulillah garwane sabar berarti nggih. Bejo dengan boten digrumung ning di perenguti sedinten. Bagi sami mawon. Dadi sak enten sing boten grumung niku ning merengut kok ya kuat sedina muput apa ya ora kesel ngoten lho mikir. Kesel boten Ibu-ibu. Oh, boten klipeke. Nek pas boten konangan garwane guyu. Nek pedhot diprengutke ngono. Mula kok kuat sedina jebule trike ngoten niku nggih. Pengalaman. Niku kan nggih boten terus lho. Lentu salah kok terus diprengis dina muput. Nah, niku kesalahan, niku sing sederhana-sederhana. Langkung ageng melih misalipun kula lan sami mengabaikan perintah Allah Subhanahu wa taala, nyepelekke ibadah. Dengan dosa nyepelekke ibadah iki. Kudune tenanan awake dhewe ibadah niku. Serius kok ngantos nyepelekke. Niku dosa kathah dosane awake dhewe. Ruwatan kok ora mangkat nang masjid. Lah niku kesalahan to niku. Niku kadang kula sami seneng nek nganti kesalahan itu dipun ampuni kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus dipun pangapunten dosanipun kanthi langkah ingkang setunggal. Langkah setunggalipun meninggikan derajat. Remen boten menawi pikantuk derajat ingkang inggil. Remen sedaya remen. Ngantos-ngantos wingi nembe mawon pilihan bupati. Niku rak supaya entuk pangkat utawa derajat sing dhuwur kan. Awake dhewe mboten sah melu pilihan bupati mawon nggih, mboten sah maksudnya mboten sah jago bupati mawon. Pun ngeten iki mawon. Soale mungkin umpamane jago nggih. Ora dipilih. Nah, niku mboten dipilih, mboten sah mawon. Niku supados derajatipun inggil, karepe ngoten. Allah paling margi supados derajat kula lan sami inggil menika kanthi tindak dhateng masjid nindakaken dipun Allah wudu yen wonten dalem
lajeng tumuju dhateng masjid. Tumuju dhateng masjid menika tujuanipun genah badhe napa? Badhe salat jamaah. Nah niku langkahe sing sepindah menika musek dosanipun sing awake dhewe pun matur dosane niku kathah. Sing setunggal meneh langkahipun menika badhe ninggikan derajat utawi sikil gampang atur nggih, sikil tengen menika menghapus dosa, lajeng sikil kiwanipun menika meninggikan derajat atau sebaliknya kaki yang kanan kiri menika menghapus dosa, yang kanan meninggikan derajat. Awake dhewe masjidan boten mungkin mung sak langkah. Senajan nganggo motor, aja nganggo motor duke motor niku nggih pinter-pinter langkah. Jadi enten langkah setunggalipun mulih. Iki boten mung sak langkah, paling ora ya 10 langkah, 20 langkah. Pasir cerek ngeten iki saged dikang sak langkah mungkin pun ugi masuk masjid. Itu meninggikan. Menawi kita mangertosi keutamaanipun menika insyaallah langkung semangat. Lajeng keutamaan sanesipun salat jamaah menika 27 derajat lebih dibandingkan salat sendirian. Salatul jamaah afdalu min salatul fardhi di sab'ina wisyadina derajat. Luwih afdal kanthi 17 derajat salat jamaah menika. Walaupun menawi salat ingkang luwih afdal 17 derajat menika wonten sanesipun senajan menika salat jamaah pun wonten dalem nggih pikantuk menika. Ananging nek enten dalem kan mboten pikantuk sing wau langkah siji dosa sijine munggah derajat Pak. Lah niku menawi kita padosi lajeng kita renungkan dieling-eling tenan. Mangke langkung istiqomah. Nek rada males itu terus kelingan niku. Kelingan keutamaan ibadah menika. Pengen puasa sunat misalnya puasa sunat lajeng mangertosi keutamaanipun puasa menika napa. Sedaya menapa amal-amal ingkang kita tindakan ibadah menika supados saged istiqomah. Dipun padosi keutamaanipun nggih ngaji ngeten menika dieling-eling. Dieling-eling wong kita keutamaan niku dieling-eling. Nek perlu niku enten sing dicatet ditempelke wonten ing tembok. Tembok enten dalem niku enten tempelan mboten kertas ngene. Enten tempelan isine napa? Tagihan. Mboten napa-napa niku nggih leres. Jenenge wong utang niku kon nyatet. Ngoten. Nek tiyang utang niku nyatet. Sare mawon kan. Lah nggih. Niku kon nyatet. Supados napa? Ya supados mboten lali awake dhewe. Terus mungkin nek ngantos disebut sedo niku enten tiyang sanes sing mangertosi utang-utang. Ya mboten salah. Ning sanese niku diparingi catatan sanes wonten tembok niku. Ampun mung isine tagihan to. Isine nggih wonten keutamaan niku. Misalipun keutamaan salat jamaah wau dhateng masjid nggih. Ditulis. Angge basa sing jenengan mudeng. Basa Indonesia, basa Jawa. Utawi jenengan rangkum dados kalimat panjenengan piyambak, istilahane quote itu cuplikan kata-kata mutiara dengan damel piyambak saged. Utawi dateng ustaz utawi ulama jenengan Pak damelke kalimat dengan tulis enten mriki keutamaane salat jamaah mungkin badhe kula tempel wonten ing tembok kula wonten griya kajeng kula langkung istiqomah
nggih kula nindakaken ibadah. Mboten saged nyuwun tulung Pak Solikin. Nyuwun tulung Mas iki di awake tulisan ngene iki. Kalian ngoten. Wis supados lan saged istiqomah satunggalipun menika kita kanthi mengetahui keutamaan ibadah ingkang kita nindakaken. Langsung semangat menawi mangertos menika. Terus mboten begitu pengen langsung nindakake ibadah menika, kadang-kadang nek ngoten mboten ngerti keutamaan itu terus mlender nggih, mlender mboten saged istiqomah. Supaya istiqomah begitu kita tahu ada perintah yang ingin kita laksanakan, sunah-sunah yang ingin kita laksanakan, maka kemudian kita mencari keutamaan dari amalan tersebut. Goleki kanthi ngaji, panut dhateng tiyang kang mangertos. Lajeng dipun tindakaken. Nah, saniki kula waosaken iki keutamaanipun menawi kula lan panjenengan sami saged istiqomah. Tegese mawon nggih menika wonten ing Quran surat Fusilat ayat 3 ngantos 3 kali. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka istiqomah, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu merasa takut dan janganlah kamu merasa sedih, dan bergembiralah kamu dengan memperoleh surga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Kamilah pelindung-pelindungmu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Di dalamnya, menurut surga menika, kamu memperoleh apa yang kamu inginkan dan memperoleh pula di dalamnya apa yang kamu minta sebagai hidangan bagimu dari Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Setunggal kita menika dipun hibur kali malaikat kali istiqomah menika. Kita mboten badhe gadah naminipun rasa wedi lan khawatir. Rasa wedi lan khawatir. Karena istiqomah. Istiqomah niku sing ibarate menawi watu menika, watu karang sing enten laut menika kenging ngombak tetap tegak berdiri. Awake dhewe ngibadah salat kena masalah napa kemawon mboten dipun tinggalaken niku istiqomah. Wong niku masalahe akeh. Kadang-kadang masalah berat, sangat berat. Ananging tetep mboten ninggalaken ibadah itu. Ibaratipun kados batu karang di lautan di hantam ombak yang sangat keras tetap tegak berdiri. Lajeng kita mboten khawatir, mboten gadah rasa wedi. Kita ugi dipun janjikan swarga. Kita badhe pinaringan swarga. Lan Allah menika dados ingkang nglindungi kula lan panjenengan sami wonten donya menika ngantos wonten ing akhirat. Ini pertemuan yang istiqomah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged istiqomah. Allahumma amin. Istiqomah cara pengelola salah sekalipun kita patus keutamaan ibadah dengan kita tindakan atau ibadah kita dengan wajib kita patus ilmunipun ancamanipun kados pundi. Dene rada aneh. Golek sing medeni awake dhewe nek nganti tinggal di ibadah. Supados napa mboten ninggalaken ibadah. Makaten ingkang kula aturaken wonten ing injang menika mugi-mugi sedaya kula manfaat wonten ing panggesangan kita sedaya. Tentu kemawon kula kathah matur wonten panjenengan menika kathah ugi kalepatan saking kula
sang bapak sami saking panjenengan sedaya. Dan kula cekap semanten langsung dipun tutup napa langsung ya. Monggo kita tutup pengawasan wonten minjang yo kanthi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.